seneng. Ora seneng. Ya. Ternyata marginipun sampun sahe. Merginipun sampun sahe. Kowe nek ora mudeng buka Google wae ya. Kowe emang tak amini lho, Pak. Tak kira jopo-jopo. Kok kowe mung ning kene ta jaga lampu kaya apa? Mbok kene ning cendakku kene aja wedi-wedi. Kowe engko nek lungguh nang kene ora iso mbedake endi bagonge endi kipas angine iku dikira ya. Kowe ning tengah kene. Kita supaya ning supaya sempak wong telu. Kompak. Ya iki sing tengah, kowe sing tengah. Sing tak benerno kuwi mah lho, kompak. Supaya
pertama dan yang terutama, tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Desa Munjungan yang tercinta. Ya. Matur nuwun ya, Mak. Luar biasa. Kula nuwun awake dhewe sak kanca paguyuban Madangkara, alhamdulillah bisa ngestokake dawuh para pepundhen supaya nderek mangayu bagya anggone keluarga besar ing Desa Munjungan Edi Peni. Oh iya, bersih desa utawa Selowan Agung ya, Mak. Mula awake dhewe wajib ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, wabil khusus dumateng Raka Mas Kepala Desa ing Munjungan nenggih Raka Mas Agus Setiawan. Oh ngono. Panjenengane keraya-raya adoh saka Munjungan tindak ana ing Gubuku Karanganyar kono bot-bote kepengin silaturahim lan uga ngancengi pitung ing bengi iki. Oh ngono ya. Malah kanca-kanca wiwit saka karawitan Waranggana gandeng wingi bengi iki ana Panaraga bablas ning Munjungan udakara jam 10 esuk mau wis sowan ana daleme Pak Lurah. Alhamdulillah matur nuwun Pak Agus kalian Bu Lurah sembah nuwun sanget. Kula ngrepoti panjenengan mung biasane wayangan ki le ngopeni karo kru dalang ki lak mesti bar magrib kae to, Nduk. Iya. Iki wiwit esuk wis diparingi dahar, awan diparingi dahar, nganti diterke dolan ning pantai, sore isih dahar meneh, neng kene ya dahar meneh. Yen diitung enek ping 10 lemangan kanca-kancaku. Iya, Pak. Ngono kuwi. Ya mergo katresnane Pak Lurah Agus sangat luar biasa kaya ngono ya, Mak. Mongko nalika pitung karo awake dhewe mbiyen radi anu lho, radi rembug lho. Pak Dalang mangke anu daharane kru jenengan kados pundi niki etungane pripun ya ora dirembug ning otomatis saben-saben dalang sak kancane teka kuwi mesti diopeni karo panitia diopeni karo Pak Lurah ya dadi upamane kok sesuk-esuk iki Pak Lurah nemoni aku terus Pak Dalang gandeng jenengan sak kanca wong 50 nih wau dahar tenggen kula niku wiwit esuk nganti bengi nganti esuk neh. Niku kula hitung panganane yoga sinden sak rokoke niku jumlahe 5 juta. Gelem ra gelem jenengan Pak Dalang kula potong 5 juta ngono. Lah iya, upama sesuk-esuk karo Pak Agus dipotong ngono tenan terus piye? Ora masalah anggere mentolo. Ha iya. Ya mesti ora mentolo wong piyayi kaya ngono dugdeng sama ladeng kok Pak Agus kuwi. Daleme gedene kaya ngono kaya kraton lho. Iya, Kamare pirang-pirang gedhe kabeh kowe ngerti kamar mandine dawa kaya sepur kok, Nduk. Ha iya. Kanca-kanca le adus nganti 5. 5 sinden 5 adus bareng uyak-uyakan ning jero. Ha iya. Kanthi ngono kuwi. Terima kasih penghormatan yang sangat luar biasa. Iya, matur nuwun Pak Agus. Mugi-mugi tambah amanah, tambah barokah, dipun paringi sehat kuat. Alhamdulillah masa jabatan kepala desa tambah 2 tahun kas. Tambah 2 tahun iki keputusan pemerintah. Mula upamane ana warga siji loro sing ora remen karo Pak Lurah Agus ya piye wae ya tetep manut karo aturan pemerintah kabeh ngono kuwi kok. Iya, bener Mak, bener. Ugi ngaturake panuwun marang pepundhen kula ingkang winantu ing pakurmatan nenggih Bapak Kepala Dinas Pariwisata dan Budaya Pak Nyoto Kepareng Rawuh. Oh, Pak Nyoto. Nggih. Wis mangestoni karo awake dhewe. Biyen nalika hari jadi Trenggalek ya sing dawuh karo awake dhewe ya Pak Nyoto kuwi. Iya, matur nuwun. Ugi ngaturaken panuwun dumateng ketua panitia ingkang dipun pandegani kalian Mas Mujab Amroni kalian Mas Didik Priyanto selaku ketua BPD. Ya. Seluruh perangkat desa sedayanipun Bapak Ketua RT RW mboten kata lumpen Karang Taruna yang tercinta ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Sinom Manunggal yang ikut mensukseskan bersih desa malam hari ini. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sinom Manunggal. Dipandegani karo Mas Yuski dan kawan-kawan. Ya,
Boten kalah talumpen ngaturaken panuwun karo Pak Mungin ya, Mak. Pak Mungin sing wis dawuh pertama kali karo awake dhewe lan iki pusaka gamelan iki kagungane Pak Wasis gamelane. Pancen kaya mengkono sing dikersakake, Nduk. Iya. Prestasi sangat luar biasa tumrape Desa Munjungan sawise diasta karo Pak Agus Setiawan. Bener. Lomba desa kuwi mesti menang terus Munjungan. Iya. Durung neng kene iki uga katelah ya kuwi Desa Adipura. Iya, Uga katelah Kampung Berseri, saya-saya ing bab pembangunan jalan nyatane ya wis hotmit kaya ngene, wis apike kaya mengkene, bergase kaya mengkene. Iya. Jos tenan ya, Mak. Ya semoga-moga kanthi tasakuran bersih desa iki resika desane, resika penggalihe sing ngenggoni ana desa kene. Satemah sedaya para warga wiwit saking Pak Lurah, Bu Lurah, perangkat ngantos sedaya para warga masyarakat manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan ya kuwi rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah seger kewarasan sehat walafiat ugi pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma amin. Minangka tandha bektine seniman marang warga masyarakat ing Munjungan arep ngaturki apa luwih dhisik, Mak. Dandang gula Desa Munjungan. Ya, mau karo ngenteni penyerahan hadiah nalika sore mau, aku ngorek-orek dadi dandang gula. Dandang iku dangan, gula ki legi, tegese dongaku sing apik tumrape Desa Munjungan. Oh iya, sing nembang sapa? Tak nyuwun pambiyantu karo dedengkoting waranggana ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu men bawa dandang gula. Ya, monggo Bu Kesi kula aturi nyekaraken dandang gula Desa Munjungan. Wis kawentar desa Munjungan iku jenenge Pak Lurahe asmane sinten Bu Kesi? Pak Agus Lurahipun. Pak Agus pripun Bu Kesi? Cerdas, jujur uga kreatif. Sineng kuyong perangkat desanipun kados pundi Bu Kesi? Ingkang budi luhur masyarakat sejahtera ayam tenteram hayu rahayu basuki Munjungan
munjungan desa berkah. Allahumma amin. Dibacutne apa, Mak? Mawar kuning mumpung Mbak Elisa iki wis pinarak nggih pemanasan dhisik. Diduetke. Berdua karo Bu Kesi Rahayu karo iki sebagai bukti kepada para penonton bahwa antara Sukesi dan Elisa adalah guyub rukun. Ayo. Ora musuh, ora nek cemburu, ora nek iri, ora nek dengki. Inilah maru yang bagus ya seperti ini. Yo alon-alon Mbak Lisa karo Ibu Sukesi Rahayu cepet kaya ngapa wong ayu. Nggih. Lagune Mawar Kuning. Mawar kuning adalah doa yang terbaik untuk desa Munjungan. Mawar adalah bunga yang harum, kuning adalah emas. Semoga Munjungan harum namanya menuju zaman keemasan. Monggo tetes. Sarme, yo. Biasa tepuk tangan untuk Elisa dan juga Bu Kesi, elok tenan. Kaya kembang sepasang ya, Mak. Mawar karo melati semuanya indah dan semuanya aku suka. Ya. Ana bintang tamu pelawake tanjake, Nduk. Sapa?
Mas Gareng Tralala saka Wonogiri. Ya. Aja dipleroki ngurmati karo Mas Gareng. Monggo, Cok. Dados. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Cahyo Kuntadi. Waduh, iya. Niki wau lancar perjalanane ngantos Munjungan. Awit donga pangestu Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan sowan kula mriki mboten wonten alangan pinaringan lancar samukawisipun, Pak. Mongko dalane ekstrim lho wis saka Kampak nganti tekan kene. Nggih, Pak, ekstrim. Kula mulai saking sekolahan Kampak dugi mriki ameng-ameng nyawa kaya dene wis arep ketemu karo malaikat, Pak niki wau. Lah mau wis tak tawani apa dijemput karo panitia apa ora gelem? Wong betik kula iki moh ngrepotke kadang panitia. Kula mangertosi bilih panitia mbok menawi repot sanget ngurusi kawontenan dalu punika. Nggih. Wujudaken tanggung jawab kula, Pak. Mboten Akhire king Kampak budal dhewe. budal piyambak nggih mboten piyambak enten sopir enten kanca. Iya. Terus piye perjalanane mau piye? Wah ngremenaken sanget. Kula ki ora ngira nek mriki enten kampung utawa dusun utawa desa sing gemah ripah loh jinawi ngeten niki, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan, monggo. Arep tepuk tangane kok diampet ki nyapa lho. Lho, ngoten niku. Nyatane bar munggah gunung to, Pak. Nggih. Ngetelak sing arep ngira sapa nek kene iki nek kehidupan lek ora ngira to. Kula wae lagi teko nggen pundi wau Kampak. Nggih. Munggah gunung niku pun bingung iku sing nonton bangsane apa kula pun ngoten. Lah ternyata dugi mriki malah luar biasa, Pak. Kampung-kampung, dusun-dusun, desa-madesa kawontenan pembangunanipun langkung maju kaya dene wonten mapan wonten kutha, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi Munjungan. Nggih. Ndadosaken kerasan, Pak, ngeten niki, Pak. Terus sajek jumblek sepanjang sejarah kula kalih panjenengan. Nembe niki to wayangan teng lampu merah Bangju lagi iki to. Oke. Lah ngene iki nganti pas lampu ijo kok kono derak de bongko lho iki. Nggih pun diawekani kali dinas pun diawekani, Pak. Mesti lagi iki wayangan ning Bangju ya. Lah nggih sejarah niki ngukir sejarah saestu, Pak. Nggih, ning sampean mesti kulino lek ndagel ning Bangju kulino. Kulino, Pak. Kula modale mboten wong wedak pupur tambah kali icik-icik, Pak. Nah. Ngemis lek kowe. Ngamen. Penting Penting dadi dit ngoten mawon. bersih desa utawa katelah mriki niku Seloan Agung, Mas Gareng. Seloan Agung, sasine selo. Apik nggih Seloan Agung utawi bersih desa. Nggih. Desa Munjungan. Leres. Di bawah kepemimpinan Bapak Agus Setiawan. Nggih. Luar biasa sekali. Niki dongane Pak Cahyo. Bersih desa ingkang dipun nawontenaken warga masyarakat wonten ing Munjungan mriki. Mugi napa ingkang dipun gayuh dipun sedya warga masyarakat sedaya saged kasembadan Allahumma. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah berkah lan barokah. Amin. Pinaringan keselamatan Munjungan slamet donyane slamet akhirate. Amin. Kula dongake sing kadang tani muga pinaringan subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang Allahumma. Amin. Kula dongake sing usahawan usahawati ngrembaka usahane lancar rezekine Allahumma.
kula dongake sing pegawe mugi ditresnani karo dhuwurane munggah pangkat lan jabatane Allahumma. Dongake Pak Cahya Kuntadi muga-muga sok ben enek menteri saka Munjungan mriki Allahumma. Amin. Iso mbangun tol dalan saka Munjungan menghubungkan ke Kampak ngoten Mas. Dadi garek mak celurut ngoten mboten ngangge liku-limu, liku-liku Pak ngoten. Ning ngeten Mas Gareng. Dawuh. Kula sampun pikantuk informasi, Pak Lurah menika lak kontraktor. Oh, nggih. Tur dasaripun Pak Agus menika sangat dekat dengan para anggota dewan bahkan dengan Mas Bupati ing Trenggalek. Insyaallah ke depan diamini kemawon enggal dipun bangun dalan ingkang hebat, ingkang lebar, halus menghubungkan Munjungan sampai Kampak sehingga Munjungan sejahtera sepanjang masa. Amin, amin, amin. Loh, nek estunipun dalanipun merginipun sampun sae, Pak. Pun sae nggih. Nggih namung tantanganipun. Mula niki ndagel ning panggung ning nggih pikirane dadi loro, Pak. Kok iso? Siji mikir ndagel, ping pindhone lha iki mikir muliye engko piye niki. Ampun kuwatir to. Panitia niku siap sedia yen pancen rawani sopir pirang-pirang teng mriki. Ah nggih pun percaya tanggung jawabe pun percaya nek panitia mriki, Pak. Nek lek mangke pamane jenengan disupiri terus numpak mobil jenengan, ampun dandan ngoten niku. Supire wedi no. Ayo. Kudu preman dandane. Mboten engko ya raup sik no, Pak, raup sik. Munjungan biasane Gareng mesti menerjemahkan mun ki apa, jung ki apa, ngan ki apa. Kok panggah ngene, ya geding aku. Lah sing nanggap apa munjungan kok ya. Nggih. Kudu cerdas no. Siap, Pak, siap, Pak. Pancen nek nderekke Pak Cahya Kuntadi iki pokoke saka omah kudu tenan kok. Kudu digawe kandel bathoke ndas mlethek-mlethek dagelan melu Pak Cahya Kuntadi. Lha zaman saiki semua harus cepat kok ya. Munjungan. Nggih. 3 unsur kata. Suku kata. Suku kata. Munjungan. Mun menika munjungan murian to Pak nggih. Mu ya terus nju terus ngan. Ya. Ngoten to. Mujudaken desa percontohan. Desa saged kangge tepa tulodo desa sanesipun merga munjungan menika desa ingkang gemah ripah lojinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Cerdas iki. Junjung tinggi sing jenenge agama ning ya tetep tresna karo budaya. Mula munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sik to kalau dirasani karo sing mirsani kok padha. Lah kuwi donga kok, Pak. Oh iya. Niku kan donga, Pak. Nggih. Terakhir ngan. Nganti sok kapan munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Tegese slamet donya slamet akhirat, Pak Cahya. Iya, bener dongamu ki apene kok monoton ngono kuwi terus lho mburine. No, lho niku sing monotone wong kuwi donga kok, Pak. Sik Munjungan, Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek. Treng. Ndek wae ora WA ngoten lho Pak sampean, Pak. Wis pokoke kudu cepat iki kuduan. Treng. Trengginas warga masyarakate pakaryan apa wae sarwa iso dadi dhuwit mula warga masyarakat ana Trenggalek dadi keluarga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wong wis kok desa ganti kabupaten nek mesti kuwi neh lho. Nek desane baldatun mesti kabupatene ya baldatun thayyibatun. Provinsine ya baldatun thayyibatun. Negara Indonesia ya baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Tak ayeli pokoke iki. Nek ra tak ayeli kelakon ra bayaran iki. Heeh no. Enggak. Nggawe senenge ati liya ana ing Kabupaten Trenggalek saben-saben acara bersih desa mesti nanggap wayang. Sarana nglestarekke budaya, mula iki diarani kabupaten sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Pangkat tanggo Pak pokoke. Hari siji ayo Lek-lekan wengi iki mujudake tasyakuran lan donga bareng-bareng muga-muga warga Munjungan lan Kabupaten Trenggalek dadi warga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Ayo apa? Ghafur kok laris men to bengi. Laris Pak, niki mau entek kulaan es kok ghafur kok Pak. Lurahe asmane Pak Agus Setiawan. Kowe ngerti ra Pak Gareng? Bersih desa bengi iki tidak swadaya ora menarik iuran kepada warga masyarakat, dicukupi karo Pak Lurah karo kantor pemerintahan desa Munjungan supaya masyarakat tenang dan hanya mendapatkan hiburan tidak dibebani apapun. Tepuk tangan dulu untuk Pak Agus Setiawan.
Kuwi ngongkon tepuk tangan karo mikir kuwi ya, Ndek. Mboten. Dadi Pak Agus Setiawan niku lak sebagai donatur padha karo lak ngoten to, Pak. Saged mujudaken ngeten mergo masyarakat mboten dipungut biaya. Niki sedekahe saking Pak Agus Setiawan. Tur kanggene Pak Agus Setiawan ngenekke acara ngeten iki mboten kangelan. Piyambake lak kontraktor, Pak. Nanggap Pak Cahyokun tadi sak rombongan sak bintang tamune Dik Elisa niku mung bleduke semen tok, Pak niku, Pak. Waduh. Paribasane ngono ya, Mas. Iya. Oke. Agus Setiawan. Agus kalih Setiawan. Iya, bener. Agus kuwi seneng, Setiawan kuwi weweh. Tegese seneng sedekah. Kok langsung kok carup dadi siji iki piye? Tekno wong ya cepet-cepetan to, Pak. Ya dadak nganggo mikir bareng. Iya. Ning jenengan wis marambah makaping-kaping ya sowan ana laladan munjungan Mas Gareng. Loh, sumpah Pak, kula menawi wonten mriki munjungan mriki lho nggih. Desa Munjungan. Desa Munjungan niki mriki kula hitung niku sampun kaping pisan niki, Pak. Pisan niki. Kuwi omongane njaluk ditanggap neh ngono kuwi. Lho lah nggih, namung mbok nawi wonten masaran mriku sampun. Nggih. Niku sampun, mriko sampun. Nderekke dalang king Ngalengkadiraja mriko sampun. Sapa kuwi Ngalengkadiraja? Minto Darsono. Aja ngono ke Pak Lekku lho, omku lho. Nggih, nika nggih Pakde kula kok. Nggih. Bareng anu terus ngaku-ngaku dulur Aku ora. anggere nek wong apik tak aku sedulur kok kula niku. Mas Gareng. Dawuh. Niki selak ngantuk mesake niki enten bocah cilik niki. Niki lari mriki. Nah, niki wonten dua potensi saking warga masyarakat Munjungan. Nggih. Setunggal genduk Angel. Tulisane lah Angel macane Angel. Iya. Ngaten. Sing setunggal melih kula yo duwe anak lanang teng mriki. Sinten? Lho. Le, rene le. Ya. Loh, ndi. Wah. Niki salaman sik karo Pak Dalang. Nggih. Amit-amit kebuk Pak, amit-amit Jabang Bayi amit. Gila to karo kowe. Niku ya wong senengane. Niki asmane Primus. Primus siapa? Pria mung setugel. Nah, Primus. Nggih. Tinggine semampe. Semeter tak sampai. Nggih. Mbok yo nganggo iringan to. Ngene, diiringi nggih Pak nggih. Diiringi nggih Pak nggih. Ya, iringi ya. Pak De, aku anake sapa? Yen gede aku melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina Asmanipun sinten, Mas? Asmane pun mari, Pak, mung karek sesek napase. Oh, sik to. Asma tegese jenenge sapa ngono. Jeneng. Paring asma Mas Bungke. Mas Bungke. Bungke. Nggih. Bungke. Kaya cocok men karo bodine ya. Lah nggih niku. Nggih. Kula piyambak nggih bingung. Bungke, Pak. Nggih. Daleme nggih mriki, munjungan mriki. Daleme mriki. Nggih. Asli Munjungan.
Asli Munjungan, Pak. Niki kelangenanipun Pak Agus Setiawan lho Sik niki. penontonnya ra ketok kok ya. Oh, ra ketok. Dunggahke ayo. Oh lah polahe kaya malah munggah dhewe ora. Takonono Mas Gareng. Nah, yo ngadeg to malah lungguh wong kowe iki ngadeg kowe ra ketok kok malah lungguh. Ngadeg. Omahmu jenengmu sapa? Mas Bungke. Bungke. Daleme Nggih mriki mawon, Munjungan. maksudnya tengah dalan kene iki. Nggih mboten. Munjungane ngendi? Dusun Bungur. Oh, kono. Kono. Lah ya kok kono ngepit rono, maksudnya ngono. Nyapa ora rono ki ceblok blok ngono sisan. Yo aja sak semene njeblok kok dikira bluluk ngomalan. Oke. Anu, kowe umur pira ta, Le? Umurku 10 kaya ndak genep iki, Pak. Kaya nganyelke ta sebenarnya. Ora genep. Umur 10. Niki potensi mriki, Pak. Nggih, wau dalu. Kelangenane Pak Agus Setiawan. Wau dalu kabare pun gegerke mriki. Gegerke Pak wong nyopeti nggen toko-toko niki. Boten. Niki kelangenane Pak Agus Setiawan. Nggih ta. Model stempel kelurahan terbaru nggih ngeten niki mangke, Pak. Ayo nggih. Nggih kanca, Pak, nggih kanca. Ning kula percaya angger nun sewu piyayi ingkang dipun paringi khusus utawi radi minim mesti ada nilai plus tersendiri menika anugerah. Jadi di mana ada kekurangan, pasti ada di kelebihan. situ ada kelebihan. Nggih no. Kira-kira kowe iki kelebihanmu nggon ngendi, Le? Ya iku aku sik bingung, Pak. Aku iki duwe kelebihan apa ora ngono aku ya sik bingung. Nek adus kan digrayaki ya nek keluwihane apa ora ngono. Enek benjol titik. Kuwi luwihe. Lah, kuwi diurut terus. Ayo. Terus niki pinter multi talenta, Pak. Upamane napa Mas Gareng? Nembang saged tok, Pak. Coba kaya apa kowe krungu. Niki saking pondok pesantren. Mula tembange pertama Pak D. Kowe iki neng dhuwur wae kok malah. Neng dhuwur sing neng kono penontone lho ora ketok, munggah wae. Munggah wae. Ya. Nah, ya rada rono ra neng kene lak terus malah kaya anu kaya padasan nggih Pak ngeten niki malah. Heeh, kowe kari wudu. Mula wau tembange Pak D aku anake sapa? Merga tole sapa mau? Bungke. Bungke niki sampun lolo, Pak. Oh, sampun boten wonten ibu kalian bapakipun. masyaallah. Mula niki wau matur kalih kula aku arep nderekke Pak Yoyok wonten Solo. Ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Kira-kira tasih betahke ganjel kulkas mboten, Pak? Ya aja sia-sia nadyan kaya wong kuwi piyayi lho. Ya pokok ganjel kulkas. Menawa kek motor. Kek motor. Lah nembang apa? Isa nembang. Wah nek nembang wong lulusan pondok niki adan men kleru komat kok, Pak. Pripun? Malah dipadetke ora. Nyanyi nembang apa? Kanggo menghibur warga masyarakatmu kene. Lagu sing klasik apa sing hot apa gandeng weton pondok apa yasinan wae apa piye ngono. Aja. Malah kaya wong kepaten. Iki dangdut ta piye? Aja iki ringane. Lah iku aku ya urung dong kok. Lah urung dong kok macak. Aku mung yo mbuh sapa sing akon aku yo ora paham. Awang sing paring dawuh Pak Kepala Desa kok. Nggih. Lagu-lagu campursari iringan karo gamelan. Ya. Iso. Oh, cah cerdas kok. Kalau podang kuning gubuk asmara. Munggah. Wah, jan bocah Allah. Malah kaya timbangan. Grogi medun deh. Malah kaya timbangan ngene iki. Gini, lek pancen rumani nembang, tak golekne kanca. Oke. Ayo, Nduk, Angel, sampean. Wah, gelungamu kaya bantrek nggo wedi lho. Mriko. Iki nah niki nggih putra daerah. Nih, rene Nduk, rene. Ben rada tetek si Bungke lek nek kancane. Salim. Nah, ngono kuwi. Nah. Sungkem karo mamah. Iya. Nah, ngono kuwi. Mama. Iya Mama Angel kuwi. Padure padha kaya kok mama. Lho lah mula sepantaran. Nggih. Sepantaran ngene iki. Genduk Angel kelas pinten nok, Cahayu? Kelas sekawan. Sekawan. Papat STM, Nduk. Kenapa? Kelas papat STM apa? SD, Oh, Pak. SD. Oh. SD ngendi? SD Bungur. Oh, Bungur, tanglepi Pak Dalang. Nggih. Ibuke napa sinden? Mboten. Bapake pengrawit, Mboten. dalang, Mboten. budayawan. Mboten. Lah apa copet? Mboten. Lah apa kok dudu? Nelayan. Nelayan. Mboten. Loh, udu iki.
Oh, dagelan. Mboten. Lah apa pakmu? Anu, Pak. Apa jenenge? Apa Asmane sapa pakmu asmane? Pak Wit. Heh? Pak Wit. Pak Wit. Widodo apa Widianto apa Wit-witan? Sinten? Nama panjangnya? Pak Wito. Pak Wito. Pak Wito. Oh iya. Sampean rene pengen nembang apa Cahayu? Heh. Nggih sesideman kalih podang kuning. Ya medeni men bocah Tenan iki. ora lho. Iki lagu angel, iki bukesi wae ra mampu lho lagu Ora iki. mampu lah iki. Elok tenan. Sesideman karo podang kuning. Nggih. Terus kowe arep nyanyi apa? Aku tak bintang kecil ae wis. Aku ndak mampu. Mampu, engko tak obatke, mampu. Semanut ngono. Coba di Angel anu sik ya apa wis sesideman sik ya Nduk ya. Nggih. Cahayu ngagem bawa nggih. Nggih. Oh iya. Cah pinter. Maju kene, Nduk, maju kene. Nah, kelas 4 SD kok wis nganggo kotang barang sing dikotangi iki apa jane. Ya ben to reng mau jenenge macak kaya dewasa kaya sinden liyane kok. Kotange merke sampean pirsa ra, Pak? Apa? Elit. Ayo ben ora apa-apa. Ayo, Rekae angge cunduk mentul barang. Cunduk mentul Ya, barang. Jan bareng mlaku malah kaya pit motor rating. Ayo. Ayo Nduk Angel. Nano. Wah, apik. Urung reng. Malah ngeget-ngegeti ora. Oh, dereng to, Pak? Bocahe kaget nangis lho engko ora. Nduk Angel, tak kandhani. Napa? Aja don ya, tetep semangat ya. Mangat. Nggih. Sing dukung Pak Dalang. Biasane yen sampean nembang bawa iki sukses, Pak Gareng menehi minimal 500.000. Nggih. Masuk. Ngono kuwi. Iya, kuwi. Pak, Biasane kan ngono kuwi nggih. anu Apa? pun kula rubah kebiasaan kula pun kula rubah. Aku ndek men ketemu ning Ponorogo mending nyangoni bocah kok ya Niku lak mbiyen. Ponorogo niki Trenggalek, Pak. Nduk, saiki pas Gareng wis rubah, ora 500 malah 1 juta. Nggih. Dalane mulih ngendi ya ki ya? Iya, Nduk. Aman, Nduk pokoke. Nang kene sik ya, Le. Nang kene sik sabar. Wiwitane. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, Ya iki. Nah, 1 juta kecekel, Nduk. Ayo. Handaresang baki. sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk kok? Ayah. Oh, ayah. Wah, tah munjungane ayah, ayo. Ayah lagi ngarit. Ora apa-apa Nduk apik ayah ibu. Ora apa-apa. Ayo. Mulai tak garapi wedhe golek nangis aku bocah ngene ae. Mboten, Pak, mboten. Nggih. Pun kula weling pokoke ning panggung kudu kendel ora entuk jirih, ora entuk cilik ati, ngaten. Pokoke kudu kendel semangat wong entuk 1 Semangat. juta bakal iki, Yang. Alah. Bagus kang ngolah budaya Kelas 4 SD wis pintere kaya Ah, ngene. ah. Cita-citane apa to, Nduk? cita-citaku lho Nggih. nggih kathah lho Pak. Waduh, Lha iya. upamane apa ae. Umpamane iki apa, Nduk? Apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho, Nduk? Pegawe apa pengen dadi dokter? Cita-citane apa, Nduk? Kathah. Kathah. Nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Arep dadi multi talent. Lho, lah celengan ki mu ning ndi? Ah, kene kene. Yo. Sowan menyang kutha gedhe. Nduk Angel, nuwun sewu ya. Napa? Mikir rada dicedakke mboten napa-napa. Nadyan Nggih. sik kelas 4 yen karo mik aja gila ya. Rada cedhake. Kaya mbak-mbak iki lho anggere mik sewenenge ra umum ya. Rada cedhak Nduk. Ora apa-apa ben banter suarane.
teruskan Yongyon. Apik tenan. Nek nama bapak Pak Wit. Pak. Nggih, Lah terus nama ibu? Ibu Nama Diana. Hah? Diana. Loh iki anake Diana. Angel anake Diana. Nggih. Iki bapak, Nduk. Bapak pocong apa piye ora? Bapak gareng. Kaget aku iso. Zaman kowe lahir, ya Allah, Nger. Kembar Pak niki riyen. Kembar. Nggih. Nggih. Iki metu ngarep, lah iki metu mburi. Maksudnya metu buri piye to, Pak? Waduh. Ya ku. Gila nih yo. Selendang kuning kang saking Kleru sing ngender, Nduk. Kleru. Ukir. Tak ajari sing kendel. Mas sing gender, sing tenanan dong. Ya coba. Pripun? Pak sing gender, sing tenanan dong. Ngono ya. Kan anake ayah kudu iso muni dong. Anak Yayan, ayo. Ayah. Ayah. Niki eyang to. Nduk, jel. Napa? Top bener kuwi. Nggih. Diomongi bapak kok eyang. Suara kurang premono ing wasis ngungkro. Iki bocah iki ciri khase lek nembang Nggih. mesti sikile sing tengen dijokne. Oh. Niteni mending ngono ta mau sampean. Nggih. Ben piye lek sikile tengen dijokne gen piye? Ki ben piye to, Nduk? Kok ora lurus ngene kok dadak iki ngene ngono ngapa, Nduk? Kok ora sing kiwa utawa malah mekakah ngene ngono ngapa? Ayo. Sebabnya apa kok sikile kudu ngene? Nggih penak, Pak. Oh penak ngene. Oh iya. Kowe engko nek nyanyi sikilmu ning dhuwur lho, Le ya. Malah kaya Banaspati ora. Angungkrung marang bendera Wah. Ro. Tiasulistyo pijer ngincangake alis. Tak benakne kembange miring. Kembange anggrek, Pak. Apik ya. Sae. Somben kowe nek nggo kembang sembojo ya. Nyapor ra kembang kae. Pak Lurah repot-repot lho Pak Lurah. Alah Pak Agus sih ngopo lho Pak Agus sing dadak. Pak Agus. Alah Pak kok. Alah. Loh. Aku Ngopo ki? Pak Agus ki yo ngopo dadak ngene barang iki. Lah wis. Kena ke sekolah sesuk. Wis kaya wah wis. Habiskan yo, habiskan. Tekno ae. Ayo. Wis. Tuk rezeki. Ora ngentekne semen sak truk iki. Ora, lah niki mau bleduke tok kok niki kok. Eh. Iki nyawar apa kesurupan to Pak Agus ki? Lah kok ngono? Lah kok sel-sel kabeh isi dompet telas lho Pak niki Pak. Wis. Pak Agus karo kancane dadak ngene ngopo. Kula wangsulke, mboten purun nggih pun. Urung jawab iki lho Pak Agus. Lah musuh copet Solo ya sing cepet sik no Pak kaya. Pak Agus matur nuwun, sehat selalu, lancar rezekinya, ditresnani sapa padane urip, cita-cita dikabulke, tansah ditresnani karo warga masyarakate. Amin. Gareng iki bareng. Niki amal ibadah saking Pak Agus dicatet karo malaikat somben ganjarane jenengan mapan swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para tamu monggo sing badhe ngersake tindak swarga ngeten iki monggo. Malah Pendak dina wis gempa lho Pak niki. swarga 200 iki eneng iki. Rampung ke sik, Nduk. Ya Nduk, masuk Nduk. Ayo. Terus
terus tresno sesideman. Ayo Kang, sini Kang. Bu Kesi jadi teringat masa lalu, masa kecilnya. Piye Bu Kesi nyekel mik sik ra apa-apa. Piye. Ngerti Nduk Angel? Bu Kesi ngerti ora? Nggih. Sing ndi piyayine? Sing ndi? Bu Kesi sing Kesi ndi? niku ingkang pundi, Nduk? Wis Salim, ngerti? Sebuah Salim sing di Bu Kesi itu sing di Salim. Salim. Biasanya nek kersa Salim karo Bu Kesi terus diparingi 100 ya Pak karo Bu Kesi ya Pak. Urai. Berarti wis ora biasa. Nduk, sok anu sampean sok sinau kok suarane Bu Kesi lek nyinden. Sok ngrungokne. Nggih. Suarane apik napa mboten? Nggih. Sae. Nggih. Nggih. Tak kandhani ya. Nggih. Kuwi Bu Kesi iki bojone Aa. Ngono ya. Iki Aa lah gareng kuwi tadi. Nggih. Jumblenge rada rene. Malah sapi. Masa ra tertib. Emburi. Ya jel angkaten. Jogeti. Luwe becik tresnanana timbang pisahan. Marang kula warga karwolan putra liwat kincane alismu kuwasa anglanda rasane ngatiku serius aku
Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Genduk Angel luar biasa. Bibit Pak Yaya. Nggih, generasi iki calone iki jos iki nggih. Pamane anggere gelem suwitana sanggar Madangkara, Nduk. Wah. Dadi ya kan. Dadi apa? Dadi sinden sing kondang. Oh iya. Pinarak sik istirahat sik ra apa ben ora menggeh-menggeh mesake kaya. Mimik ora. Heeh. Kopi apa teh? Nek bir ora enek kene. Aja nggih. Ya iki Pak Dalang iki nya. Pak Dalang tak perlu akeh-akeh ya Nduk ya. Nggih, sangu sekolah ya. Biasane lek sekolah sangon ibuke mboten? Nggih. Sangoni, lek wis sangoni ya wis ra sida berarti wis sangoni. Nyo nggih. Nggih, tampi. Sami-sami nggih. Oh diomongne karo Bu Diana. Ini Pak Gareng dereng to? Nggih. Nah iya. Pak Gareng nek cah cilik biasanya gampang mesakne lho. Duitku ora ndang tak kekeke ora ndang miskin aku engko kene. Gayane. Nengane yo. Tase gede kena akeh isine. Ngampil 100 riyen Pak. Lho. Gawa pecah. Ya ora tanggung jawabe dhewe-dhewe kok ya. Lah pancen ora ana rasa dibaksa, Wah, kadung wirang Pak ngeten iki. Kowe nek mangkat sekolah disangoni ibu pira ta, Nduk? 5. 5.000. Sekawan. 4.000. Pira? Maksudnya disangoni pira nek sekolah disangoni pira? Gangsal 1.000. 5.000. Nduk, kleru kowe. 5.000. Ora sang aja-aja itah cilik. Dinggo petang dina, Nduk. Mosok dagelan laris kondang 20.000 ora. Udeng duit ngene iki. Iki duitku nang ngendi to cah iki? Ngabrit, Pak. Anu, kowe wis tau ngerti duit 100 urung? Ampun. Ya wis lah wis tau ngerti kok ya. Kowe arep ngenehi apa ora mek bocah diimingi-imingi tok. Dinggo sangu setahun ya. Tukoke tanggalan lak Januari tekan Desember ya. Soalnya aku neng munjungan tanggal pinten niku nggih Pak Cahya wonten anu. Nggih. Kowe rasa teko ya Nduk ya. Marai. Lah mbok menawa disumbange karo Pak Lurah kok ora teko piye? Apike rasa marai ngurang-ngurangi pendapatan. Sing ikhlas lek ora tak ijolane. Ikhlas Pak. Karo bocah mesake. Ikhlas Angel Bapak. Bapak Pocong kaya. Selanjutnya Mbak Elisa Orcaros Alaso. Ayo, tumpakne sepur ya Cah ya men jumeneng meneh. Kaya. Monggo Madangkara oye.
nganti lali to Mbak Elisa. Apa? Aku wis nyangoni Angel, Mas Gareng ya wis. Sampeyan ra pengen larise kaya ngono lho. Aku mau wis mbaten ya, untung rong maju, nek maju lak ya aku melu entek iki mau. Ora nek enteke wis to. Wong iki lek ikhlas lahir batin ora lokak tambah kebak. Oh nggih, mengke nek sakit duet kalih kula tambahi. Ora mung 100, 200. Oh, Pak Gareng iya. 100 to mau. Nah nanti kalau podang masalah. kuning sama Mbak Elisa 200, oke? Nah, Mantul. Dinggo memberikan motivasi, dan Motivasi semangat. ben ditambahi. Ora no. masalah. Kowe nek Ora ra nggo masalah. duit tak silai, Nduk. Tenane. Nyilih duitmu mau ndi kira. Ora sembodo. Mbak Elisa mirsani wonten ing dalu menika munjungan bersih desa pripun? Luar biasa ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedanten sedoyo para warga wonten munjungan ingkang sampun tumplek belek wonten meriki saking perapatan tekan perlom perliman perwolu persongo persepuluh kono adoh banget. Piye pendapatmu, Reng? Pendapat kula kaya ngrungokke wong pilek, Pak. Aku anjene rodo pilek sitek iki anu belen. Umbelen. Ya. Umbelen ora umbelen. Umbelen, ora Ya, umbelen. belen pangapunten Pade. Tumplek blek. Tumplek black. Ora tumplek blek. Tumplek blek. Iya. Genahno mau lho rek Karepku juga wilujeng. gitu. Wilujeng. Wilujeng, dalu. Wilujeng Ya ora. wes rasa wilujeng sugeng dalu. Jane wilujenge wis bener ning anu kaku. Dadi ora wilujeng ning wilujeng. Lah terus aku nggak ceng tuh. Hah? Aku tuh nggak ceng. Jeng, Loh. wilujeng. Kowe ora ceng, aku wis mulai bribek-bribek. Wala, sing ceng nggon kupingmu kok. Jane nggon ilatku ra ceng. Wilujeng. Ya, wilujeng. Terus, Mbak? Keng baku kula nderek mangayu bagya. Kula sampun soan mriki kadosipun sampun kaping kalih. Ping kalih niki. Kalih. Nggih, Nggih. ingkang setunggal rumiyin kadosipun 2 tahun yang lalu wonten kene Pak Samsul Huda. Rumiyin mbok menawi piyayinipun wonten nggih Nggih. Pak Samsul menika Nggih. sakmenika saged sowan melih wonten mriki benten raosipun. Bentene pripun? Bedane piye? Gen margi Dalan. dalan ke rumiyin pas semono kula kan kalih sopir. Lah niku dalane niku cilik terus dereng aspal terus beleduk. Aku iso asam lambung iku suarane iki. Kalau di daerah Sulawesi sana itu namanya bun kopi. Itu mirip kayak gini. Tadi nganggo munggah terus merun, nah, tekan gone. Ono peradaban ning kene. Peradaban. Iya. Neng kono bon kopi. Bun kopi ning kene ning munjungan iki. Neng kene munggah mudun. Ya. Yeah. Kui aku seneng ternyata Seneng. seneng. Ora seneng. Ya. Ternyata marginipun sampun sahe. Merginipun sampun Sampun sahe. sae. Kowe nek ora mudeng buka Google wae ya. Kowe emang tak amini lho, Pak. Tak kira jopo-jopo. Kok kowe mung ning kene ta jaga lampu kaya apa? Mbok kene ning cedakku Neng kene aja wedi-wedi. Kowe engko nek lungguh neng kene ora iso mbedake endi bagonge endi kipas angine. Kowe dikira ya. Kowe ning tengah Nggih. kene. Kita supaya ning gen Supaya sempak wong telu. kompak. Ya iki sing tengah, kowe sing tengah Sik to benerno kuwi mah lho, kompak. Supaya kompak. Apa aku ngomong apa? Kowe mau muni sempak Ayo bener. supaya kompak. Sempak. Nah, Kompak karo semangat, semangat ro kompak, sempak. Dadi supaya sempak, semangat karo kompak. Oh. Awak dhewe wong telu ngene, ya. berarti sempak teles. Apa kuwi? Kok telu? Semangat kompak anti lemes. Ya ape iku Kuwi ape. koncone sempak bolong. Apa sempak bolong? Ya dondomi to. Ya guang ae dondomi telaten men. Kalau nek pun ngeten iki kaya keluarga, Pak. Mau wis proto, mau. Bapak, ibu, anak. Nah. Ini yang dinamakan keluarga bencana. Keluarga bahagia. Bahagia, Ah. bahagia. Oke, kang mbakku
niku wau nderek mangayu bagya lan nderek memuji sedaya pangajeng-ajengipun panjenengan saged kasembadan. Reng benakne reng. Pengajeng-ajeng. Alon-alon ngomongnya iki ladrang kok jadi koplo Oh ya. iya. Pengajeng. Oh berarti pelan-pelan teledok. Ora pengajeng-ajeng ya. Malah digenahne gareng kucluk ora. Cah cilik ben ngerti, Pak. Kula dongakaken sedoyo pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan pinaringan wilujeng keselametan karaharjan pinaringan rejeki ingkang kathah lah. Amin. Betanine ora mung betani sawah tapi betani laut nggih paringi iwak-iwak sing gede-gede selamet nek pas lagi melaut. Barate sampean ki apa jenenge tuna, terus aku salmon. Salmon Ki gereh layur. Aja sesuk anakmu lho kuwi. Nggih anak kula Pak. Anak kula Pak. Saiki ana layang tak wacane ya, Mbak. Panglipur nggih. Saking Bapak Gunaryanto DPRD Kabupaten Trenggalek fraksi Partai Golkar ngersakaken podang kuning. Ugi saking grup Modin wonten ing Munjungan minta podang kuning ingkang nembang Mbak Umi Hafifah. BPD Desa Munjungan request lagu Selendang Biru kalian Lamunan. Sugeng dalu Yulimbo nyuwun tembang Lamunan ingkang nembang Mbak Elisa calon garwanipun Pak Dalang. Oh nggih matur nuwun nggih. Di ana emang ada itu tulisannya. Iki wacanen to iki lho Itu nyuwun dari lah. siapa? Iki saka CV Karya Usaha Putra. Pak Dedi. Mas Mbak Ari. Alia. Dipun wangsuli Alia. Calon garwanipun Pak Mbak Dalang. Elisa calon Garwane Pak Dalang. Oh nggih bener. Kuwi lho enek gambare. Apa? CV napa to niku? CV Karya Usaha. Lho enek gambare anu ki lho bis beton kuwi lho, Dik. Endi? Kuwi Endi? enek apa ora? Ora. Oh wis nglinding, Dik. bis. Gambare manuk malan. Endi lho, Pak? Iki pojokane lho. Ora enek no. Enek. Endi? Enek ora? Mboten enten. Berarti wis mabur berarti. Terus niku pamundutan napa? Niki wau lamunan. Lamunan Nggih. niku wonten isine ketoke. Apa? Isine cobi-cobi kula Sing ndi to? pinjem sik kandel Sing ndi, niku. sing ndi? Ah niki. Nah. Oh, iki saking Mas Ari CV Karya Usaha Putra Rental Tenda Sound System Kota Madiun. Matur Betul. nuwun Ya. Mas Ari, Mbak Alea, makasih. Iki ana duwite, dite mau ditulisi. Iki titip dinggo Pak Gareng kok. Oh ya matur nuwun ya. Kok nggo Pak Gareng iki? Lho ya Oh, sik. rezeki dhewe-dhewe, Dik. Dinggo Pak Gareng, ana ngisore. Oh, ora bonggo sik kamu. Bangga kok bonggo. Dinggo Pak Gareng, nggo tuku mori. Oh. Ah, Lah iki ngesore di dinggo Pak Gareng nggo tuku mori, nggo buntel bagong. Ya ora ya. Kowe kira-kira 7 meter apa 5 meter? Semeter kotor. Malah diurare ora nggih. Oke, niki ngaturaken niki wae saking panitia ingkang cewek-cewek wonten pamundutan juga iming-iming kalian napa lamunan. Lamunan nggih. Lamunan sik mboten napa-napa. Oh, lamunan dulu. Mboten napa. Lamunan iku lak sing pindho. Ngoten niku to, Pak. Kuwi senggakane kuwi. Oh, senggakane. Nggih. Tapi niki mangke nggih kompaknya enggak ngoten, Pak. Ya ya. Oh. Berarti bisa dicoba dulu satu persatu, Pak. Silahkan. Oh, iya. Iki ben carane lamunan full Jadi di senajan tomong iki nek nggone sanggar Madangkara iki dilatih tenan. Oh, dilatih Garap. ya. Ngantek direwangi ora nampa job 3 sasi nggo latihan lho iki Madangkara. Kuwi kebangetan lek kuwi ora. Coba anu gendho Angel sih. Oh, Angel dulu. Oh, Angel yo belajar. Ya, coba kowe muni anu Dek, sampean muni pindho engko kono sing Ya. Pindah gitu ya, pas aku pindah. Gitu ya. Ya coba digateke ya. Pindah. Urung iso lah kelas papa. Cah cilik Aja urung iso. dipeksa lah. Aja dipeksa kok ndak suwek. Ya. Lah, Sing Umi iki iki. wae. Mbak Umi ya. Mbak Umi. Pindah. Sik.
Coba nek sing anu aku. Iya. Nek alon-alon nek Pak Gareng cepet melu cepet, nek Pak Gareng banter melu banter. Pindha. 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 Pindah. Pindah. Ya. Lulus. Geser. Pinong. Pindah. Ya. Pak Yaya saged mbayangke Dik Linong. Heeh. Coba. Sebelah Dik Linong. Ya, Mbak Birgita. Iki rong dipindah wis asik kok iki. Coba, Dek, pindah. Rungokno to, pindah. Piye nek cara Iki kamare kudu nek peredame iki. Wah, bahaya. Kagunganipun, Pak. Ora apa-apa, bebas. sing pindah kaya Pak Cahyo. Ingkang maring dawuh mitra kerja. Ingkang maring dawuh Pak Cahyo mawon. Mobil khusus pindah Pak Cahyo. Dados ingkang pindah Pak Yaya. Kegok ora rombongan keluarga rene ya. Dudu rombongan keluarga. Ayo ngrungokne kaya ngopo Pak Yoyok nek karo Bu Kesi. Ya. Kowe kene Gong. Pindah, makanya terus Bu Kesi sing nonton karo membayangkan kejadian yang sebenarnya antara Pak Yoyok dan Bu Kesi. Bu Kesi siap ya, Bu Kesi ya? Siap. Iya. Lawangnya dikancing sih. Ngukur pindo ngancing lawang barang ora. Pindo. Reng, api to? Malah kaya ambulan. Val, kowe nek turu ning sanggar, kudune tanggap sasmita, Val. Sabone nek kowe kudu ndang nyingkir. Kuwi acara sedang dimulai live streaming kuwi. Erupsi kuwi kok ayo. Lek sing iki apik iki. Sing ndi? Iki apik iki. Coba. Ya. Iki senior iki carane. Sebelahe Bu Kesi. Mbak Tuti. Pindah. Itu malah au. Pindah. Iya, Reng. Kula won download nggih ngoten niku Pak. Iya. Sik siji, Pak. Bulia Sundari. Sik siji. Pinggir dhewe, Pak. Nggih. Pindah. Kepedesen lek iki, Reng. Bar mangan-mangut ngene Pak Lurah mah lho kepedesen. Oke. Monggo lamunan diaturake. Oke. Ya, kanca-kanca siap, Cok. Yo. Monggo oleh Mbak Elisa Orcarus. Tetes. Sayang
sliramu kang dadi lamunan. Wong aku saking nyata, oh ngegebrekaku, serana lara pronto ing atiku. Amarga kapitang wayang maring pikirku, ayo bekat tresnamu do sayangku. Siap ya? Pindah pasang dan bawangan, tresno kumring sliramu sayang. Sayangmu lan sumurat aduh sliramu kang dadi lamunan. Pindah saja pasang dan bawangan, tresno kumring sliramu sayang. Sayangmu sliramu kang dadi lamunan. Dadi sliramu kang dadi lamunan. Karya saking Mas Wahyu. Yeah. Kula ngagung punya menika wau, Mbak. Yeah. Nah, sakmenika podang kuning. Lah, niki enten sing request grup Modin niku sing nembang Mbak Umi, ning saking penggemar ugi wonten ngersakaken Mbak Elisa. Oh ngaten. Nggih, ayo digabung ae dadi loro. Kula nggih kepengen Ade Angel berarti Trio. berarti Berarti trio. bertiga. Ya. Bertiga. Ya, bertiga ya Ade Angel ya. Udah disiapin kan podang kuningnya. Oke. Udah, ya yuk ngancani. Ya, coba kaya apa. Jan. Iki lho, bungke lho, tak sawang kok kene masalah nanti kangen aku kaya rambu men. Ayo. Anak kula sing nomor 4, Pak. Iya. Ngono kuwi ya. Sken mriku nggih. Kek ndang gede ya Le ya. Ndang gede. Mikmu ndi ta mikmu? Oh dianggo. Nah, ini. Nah. Cah kok pintere kaya ngene. Anake sapa? Anake Gareng. Sok gede dadi apa? Kawin. Hah? Nikah. Sok gede dadi Itu tukang macul. Madul gareng ayo. wong Mangga. pacul kok arep macul. Dipun bawani wiwit saking ratune podang kuning katelae. Yo, saka Umi sik engko terus Umi Hafifah. Ah, coba kaya apa. Monggo Mbah Mudin iki kudu dipinangkani mergo Mbah Mudin gaweane abot buntel wong Pak. mati. Tenan iku. Gaweane abot. Tidak. Nadian wujud temong peksi agawita lineng halus manis nangsa make Hop, coba Angel, ya Nduk. Iya Coba, Nduk, Nduk. anake Pak Gareng tralala. Ayo. Iki nek cara antena beda, kono antenane madhep tengen. Nah, iki 4G. Nah, iki madhep kiwa. Coba nduk kaya ngopo. Iya Nduk, sombet. Gene iso bedake Indosiar karo RCTI. Ayo. Ayo. Kowe channel Jawa.
Ala Pak Groto ora. Pak Yoyo, Dalem. umpami pikantuk nyobi, Pak. Pripun? Coba nembang ning sikilmu ora maju siji coba nduk isarah coba. Coba. Engko soalé nek kowe kulino ngene kok ndak mulih mlakumu ngene nduk engko malah. Nyemoni gareng malan kok. Coba lurus nduk, coba nduk. Kaya Mbak Umi, kaya Mbak Elisa. Ya. No. golek isi podang jenar Malah banter niki lho, Pak. Banter iki malah apik no malah. Mau kaya kekempit piye lho, Nduk. Iya. Terakhir Mbak Elisa, ya entekna, Mbak. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi Oke, terima kasih. Langsung dangdut buka celuk saka Umi Hafifah. Mangga. Yuk. esok awan ning omah Monggo Mbak Mudin. Mbak Lisa, yuk. Mas Hairat, monggo sekelas. Pak Marsono, bilang kenceng, oh iya.
munjungan menyala tenan bengi iki. Menyala, Pak. Wah, Horeg-horeg Mas Gareng. gayeng regeng semangat. Oke. Oh, biar sangoni karo Mbak Elisa kuwi. Oh iya, Dok. Iya, lali. Nah, Anen wis kelas 4 iki malih ngerti dhuwit malihane iki. aja keke bapak lho, Nduk, duwite. Lah ngopo? Ndak nggo kiyu-kiyu engko malah. Ditelengi, Nduk. Heeh. Ayo nggih, aku ki nggawa kotak amal siji kok ora nek wong leboni niki. Lah iyalah bolongane kekamban kok ya sampean iki. Mas Gareng. Dawuh. Siji ngkas. Jih. Wingi niku wonten kampus UNS niku enten lomba maca pat utawi nembang. Nah, kebetulan walaupun tingkat nasional yang meraih juara 1 adalah putra dari Jawa Timur khususnya Tulungagung yang hadir pada malam hari ini yaitu Mbak Winong Nawangse juara 1. Juara 1. Nembang mocopat tingkat nasional. Nggih. Tanjake dalu menika gandeng asline lek bocah Tulungagung. Leres. Tulungagung niku identik kalian jaranan. Ninggal katresnan. Ngangge ngoten ta, Pak? Apa? Engko otomatis dhewe dek ngono iki. Ayo. Ya nang berdiri nang dibawani sik ora apa-apa. Men ketok suarane juara iki kaya apa. Hadiahe pira nang? Kirangan, Pak. Lho urung nampa to? Dereng kan mendhet kiamba benjing Senen. Lah kula wingi kan kula tilar PY. Oh iya ora apa-apa, ora apa-apa. Penting lek wis juara. Selamat ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Biasane Pak Gareng nek wong juarane mesti pengen nyangoni ngono. Nah, Boten. gitu. Ora tau melu juri lomba saiki pisan. Lah ngopo? Takut miskin. Kula tang andhap niki. Hah? Napa teng Mudun. mriki napa teng Wis ning mriki? dhuwur wae ra apa. Ning kene aja Ning mudun. dhuwur. Lah kok Sini aja terlalu ya. kesana iki bapak ra iso nyawang. Ah. Kan sing tukang ngoreksi lah bapak. Iya. Kamu kurang piye ngono kan juri bapak. Iya. Ya ngono kuwi. Yo. Bawani sik nong. Ayo, Saparandana. Jaranan dangdut kreasi rineng kaindaing beksa sente rewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Nonano. pinter agawe brangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Aja nganti ninggal tresna, tresnane warga masyarakat munjungan dumateng Bapak Kepala Desa Pak Agus Setiawan. Klebet katresnane Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan Nggih. ditinggal wonten mriki kersane ngrembaka wonten mriki, Pak. Amin, amin ya Amin, rabbal amin. alamin. Sareng kali panjenengan Mas Gareng. Ayo Le, Gong, rene Gong. Nih. Golek duit Le, ya rene. Aku malah kelingan Petruk Tuban ning ngono iki. Aman nek niki aman, Pak. Niki aman. Saestu. Asem duit kaos go minggat ya. Aman. Niki aman, Pak. Niki aman. Ayo.
ninggal katresnan monggo Mas Noval dados. Oh.
menghibur luar biasa. Pak Tino ngasih Tulungagung, Pak. Bener. Kula garap nggone mriku nggone jaranan. Nggih. Niku wis cilik nang pancen wis jaran niku. Pun jaran. Dadi barang biasane. Anggere dadi nu gulung kali uda. Wah. Iki cilikane ya, Pak. Nggih. Kok saiki wis ora. Mas Gareng, Dawuh, tawon ana tupe. lakon ana tutuke. Leres nggih. Mangke guyon parikena kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih, Pak. Kula tak rerakit mbacutne gelar cerita. Mangga. Akan.